Sebabe kowe rengu ki apa to, Nduk? Ya ora piye-piye, Mak. Ngapa? Kowe omongo. Ya karepku ki arep apik karo bojo. Ya arep ora ketang mung ning ngarepe kanca-kanca kae. Mamase pamit aku ya salim. Cium tangan bolak-balik. Iya. Arep ming pencitraan. Kok ming pencitraan piye to, Nduk? Nek neng omah biasane nek ora ning ngarepe kanca-kanca ki mamase nek salim karo aku ki ora tak cium bolak-balik. Lah terus lo kapan? Brakoti. Mulane nabu saron ki ora tau luput ki merga sangka dayane nguntu. Oh ngono kuwi. Heeh. Ya ora usah dienggo rengu. Oh iya, ora kok. Aku rengu ki wedi nek mase neka-neka. Alah. Wis ngapa to? Ora usah kuwatir, ora usah wedi bojomu ki arep kepiye-kepiye. Ha sebabe. Alah kowe iki nganti kaya ora reti kahanane wae. Aku ya gumun bojomu kok iso entuk kowe, Nduk. Sing dienggo ki pelete apa? Ning aku kuwi tresna tenan nek karo Mase. Wediku nek Mase ngeliya. Kae nek ora cekelan dhuwit kuwi sing ora enek wong wedok gelem. Oh ya wong diseleh, wong tau ndelikke dhuwit kok. Dhuwit diseleh nggon bokor. Bokor koleksi pusaka. Mase rak seneng koleksi pusaka teman. Iya. Aku arep ndemek kok. Aja ditemek, kuwi malate. Dumadaning dina ana sisip katuranggane tak buka kok isine dhuwit. Oh, lah keparat Mase iki. Ya wis gek dientekke tembange. Ya, Iki kanane Manasuka awake dhewe ora entuk duwe pasemon sing murung, ora entuk duwe pasemon sing ora nyenengke. iya. Kudu digawe sing seneng atine. Heeh, Mak. Iya. Ayo Bu. Butia. Aja diwalik lho jenenge. Ora. Enak lho. Ndak dadi Mase.
Mah. Ya Bu Tia. Berlana, Kak. Matur sembah nuwun. Ya mak padha-padha. Nah. Ki ora ana sing iso diaturke. Kejaba mung atur panuwun ana ngersaning ingkang nimbali awake dhewe sak kanca. Iya. Mau aku sore tekan kene iki nemoni sing kagungan dalem. Iya, Mak. Panjenengane Pak Sigit. Heeh. Panjenengane ngendika pas salaman. Wah, matur sembah nuwun sangat pun kersa dugi mriki. Wah, lah kula sing matur nuwun lan jenengan niku ngopeni kula sak kancae. Aku ya ngono leh kuwang-suwang. Oh iya, Tanpa panjenengan menika kanca-kanca niki sesuk bali niku wuda. Ah ngapa? Wuda dompete lho ora nang isine, ora nang apa-apane. Kaya panjenengane Pak Sigit ki piyai sing luar biasa lho. Iya. Ketitik peduli karo seniman cilik kaya aku kaya kowe ngono kuwi. Iya. Ya sing seniman cilik ki meng aku. Nek sing ngetutke aku ki seniman gedhe kabeh. Oh. Oh, sebabe apa, Mak? Kuwi sing demung kuwi sakmono. Iya. Sing ngedram kuwi sakmono. Iya. Kuwi sing dimaksud seniman gedhe iki kuwi. Oh iya. Sindene ya gede-gede, Mak. Nek sindene segala apa tingkatan ana. Oh. Saka sing gedhe nganti sing ora ketok barang. Ora ketok. Saking cilike, Nduk. Oh. Dadi kalau mangsane ming sak ngono kuwi. Ngawur ora. Iya. Ngaturke panuwun, gunging panuwun sing tanpa pepindhan. Ngersane keluarga besar PT Jatinom Indah Group. Iya. Luar biasa, Nduk. Iki kagunganing kula warga saka panjenengane almarhum Bapak Marmin Siswaya. Oh iya. Kuwi tiyang sepuhe Pak Sigit. Iya. Ya sing minangka dadi apa jenenge pemimpin utawa ingkang mengku kebawat pemerintah PT Jatinom Indah Group iki. Iya. Kuwi nuwun sewu, Nduk. Kepiye, Mak? Panjenengane almarhum Pak Marmin Siswaya kuwi perjuangan sing luar biasa. Sebabe apa? Nek ora percaya nuwun sewu. Sing mau awake dhewe dienggo transit. Iya. Nuwun sewu eneng omah. Iya, Mak. Ya, omah jaman biyen. Kuwi nuwun sewu kuwi biyen tabone panjenengane Pak Sigit sak keluarga ya Pak almarhum Pak Marmin Siswaya sak kulawarga, Nduk. Oh iya. Ning atase nuwun sewu ya mau ya wis dijlentrehke ning ngarep lumantar film dokumenter kae mau. Iya. Nek panjenengane Pak Sigit kuwi 6 bersaudara. Iya, Mak. Ning antarane wah aku nuwun sewu ora apal, Nduk. Iya. Ning sing genah mau sing nemoni aku sing mewakili kanca-kanca kuwi panjenengane Pak Sigit karo panjenengane Pak Mamat. Oh iya. Nek Pak Sigit kuwi sing nimbali awake dhewe mengiki. Iya. Kuwi Pak Sigit kuwi apane Pak Mamat? Kuwi kadang werda. Oh iya. Kadang werda. Nuwun sewu Pak Sigit kuwi putra pambayun utawa sing mbarep, Nduk. Oh iya. Dadi ya taren karo panjenengane Pak Mamat. Ayo sing marai sirahku arep njeblok ya panjenengane Pak Mamat kuwi. Lah ngopo? Lakone wis anggeni lair nggih Mas nggih. Nggih, sendika pas komunikasi ning WA. Iya. Begitu nemoni Pak Mamat mau ning transit, anu mawon mengke didamel ngeten. Waduh, aku terus sing bonang kae tak toleh. Brot, paramek aku yang ngono. Lah ngopo?
didadak lakone sanggite rubah kuwi ya nek ora uteke cerdas ki angel. Oh iya. Aku angel dadi utekku ki ora cerdas wong angel kok. Iya. Lah sing nek aku ora apa-apa umpama sanggitku tak wolak-walik tak rubah-rubah ki ora masalah engko ki karo udut nggo mikir ki jedul. Iya. Sing tak pikir ki panjakku iki lho. Ha ngopo? Aku ora tau nyekel garan wayang nek nang omah sing dicekel ming garan pancing. Tak wis ayo wis. Aku kentekan menungso, kowe gelem ora gelem dadi panjak. Iya. Aku ya ceritane PKL kok ning nggon aku. Oh. PKL. Praktek kerja lapangan. Oh. Apa kegiatane? Nimpal. Weh. Ngawur kabeh. Aku kentekan wong. Dadi kuwi tak kon dadi panjak kuwi wah yes, ya terima-termakno lelakonmu aku ya. Kowe manjak sepisan wis tak kei lakon sing Ya ora apa-apa. iya. Mbangane. Ayo ta, Nduk. Iya. Dalam rangka apa, Mak? Ya kuwi sing baku lan kuwi sing penting. Iya. Sing dadekake jalaran lan sabab awake dhewe iso sowan, awake dhewe iso tekan kota proklamator ya ing Blitar kene. Iya. Kuwi merga saka hajate keluarga besar PT Jatinom Indah Group. Iya, Mak. Ingkang memperingati hari ulang tahun RI sing kaping 80 tahun dan juga milad PT Jatinom Indah Group ingkang kaping 55 tahun. Oh iya, Mak. Luar biasa. Wis sausiane Mas Parjo kok. Iya. 55 tahun. Iya. Berdiri sejak 1970. Lah iki diperingati milad utawa hari lahir utawa hari jadi Jatinom Indah Group. Iya, Mak, ya. Acarane apa? Dikemas dengan slogan utawa judul utawa tema ya kuwi Bakti Negeri Jatinom Indah. Luar biasa. Oh, luar biasane kepiye? Ngene. Keluarga besar almarhum njane Pak Marmin Siswoyo kuwi nggunakake jeneng iki ora nggunakake jenenge pribadi. Iya. Tegese nuwun sewu. Ngedeke perusahaan Jatinom Indah Group iki ora nganggo asma pribadi. Nek kebanyakan ra nek kaya kae Mas Juwang kae ya ndek perusahaan lho. Oh. Kae jenenge Juwang Farm. Oh iya. Nganggo jenenge dhewe. Iya. Terus Mas Sulis kuwi duwe persewaan wayang karo gamelan. Iya. Sing dienggo asmane putrane. Iya. Sewa gamelan wayang apa Sanggar Wayang Gautama kuwi jenenge anake. Iya. Ning nek panjenengane almarhum Pak Marmin Siswoyo ya keluarga besar Jatinom Indah Grup iki ora kaya ngono. Sebabe apa? Sing digunakake jeneng sak desa. Iya. Sing luar biasa ning kono kuwi. Iya. Dadi sing terangkat ora nuwun sewu ora mung keluarga benderane Pak Marmin Siswoyo, Pak Sigit sakulawarga sak kadang. Iya. Ning uga ngangkat derajating wewengkon utawa wilayah Jatinom kene. Luar biasa. Tepuk tangan kagem Jatinom Indah Group. Pancen yo lelabuhan sing luar biasa. Iya, Mak. Kuwi ya kudu ngaturke panuwun sing tanpa pepindhan. Iya, Mak. Ya. Mergo ngendikane panjenengane Pak Sigit mau paring dawuh karo aku. Iya. Nalika ketemu ning transit, kula menika anu kok Dik Cangik namung kepengin ngucap syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah gandeng kula kalian panjenengan nggih sedaya kemawon titah gumelar wonten ing jagat menika dumadi saking kersanipun Gusti Allah pramila sedaya menika peparingipun Gusti Allah. Iya. Menika tak syukuri Mas iki arep tak syukuri merga Gusti kuwi bakal nambahi lan bakal saya maringi saya akeh marang titahe nek apa sing dadi peparing utawa nikmate kuwi disyukuri. Kosok balene Iya. nek kufur karo nikmate Gusti ya arep nemoni lakon apa. Oh iya. Iya.
Mu aku sing nandhake yen to panjenengan iki piyai sing luar biasa, Nduk. Iya. Ki yo ndedonga kanggo panjenengane almarhum Bapak Marmin Siswaya dalah almarhumah Ibu. Iya. Muga-muga ana ing alam kelanggengan bagya mulya. Mirsani para putra-putrine sing iso sukses neruske usahane tiyang sepuhe. Oh iya, Mak. Iya, wah jan. Ngene iki lho. Iya. Wong urip ning jagat ki mung 3 perkara. Apa? Cecikal, bebakal karo tetinggal. Oh. Lah iki mongko wis kasembadan, wis komplit digayuh karo keluarga Jatinom Indah Group. Wah, ganjarane tumpuk matun timbun-timbun. Iya, Mak. Ki dak ya awake dhewe ya ngalap berkah sawab ngersaning keluarga besar Jatinom Indah Group ya, Nduk. Iya. Ngaturke panuwun kula mau wis dirawuhi lan dilenggahi. Uga disekseni dening panjenengane Bapak Bupati Blitar. Wah, bombong sing tanpa upama. Iya. Mau paring dawuh nek bengi iki aku karo kowe le mayang tenanan, le mayang apik arep dikersake ning alun-alun Blitar. Weh, luar biasa ya, alhamdulillah. Iya. Nek apik, nek ora ya sorry ye. Rumangsamu ora. Mula ya ngaturke panuwun. Panjenengane sapa, Mak? Panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Riyanto MM. Oh iya. Lan sedaya tamu undangan ingkang ora iso kapiji siji-siji. Oh iya. Ki ana ucapan titipan ucapan ulang tahun untuk Jatinom Indah Group yang ke-55 tahun. Iya. Dari Duta Cemerlang Abadi juragane Genset. Oh iya. Ya karo mau ya anu titip Mas dipromosake sisan iki aku dodolan Genset. Iya. Mbok menawa ana wiyagane sampean sing pengen nyetrumke awak iso. Kok ngawur. Iya. Cara carane omongan iki ngono kuwi kok gumbangane ra omong. Iya. Terus iki saka penjane Pak Pur, keluarga Jatinom Indah Group ngersake engko nek gara-gara uler kambang karo nek limbukan pepeling lho. Oh iya. Pepeling kuwi tembang ingkang ngripta utawa anggitane panjenengane Ki Haji Anom Surata ya, Mak. Ya, panjenengane Ki Haji Anom Surata ya sesepuhe awake dhewe. Iya. Dedengkote dalang sak Jawa Tengah tekane Jawa Timur kuwi sing ngripta tembang pepeling iki panjenengane Ki Anom Surata. Oh iya. Kuwi mbiyen ya wis asring ngasta ning kene. Oh iya, ya ning Jatinom Indah Group iki. Iya. Mula pendak-pendak milad, pendak-pendak ulang tahun kuwi mesti wayangan. Oh iya, Mergo saka gedhe sedekah lan gedhe rasa syukure kuwi mau wekasan ndadekake srana murih bisa ngulir budi ngasakat diwasan. apa hubungane? Wis meneng kowe. Ya ana WA. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari Mbak Tri. Wek-wek dari Hong Kong. Iya. Request lagu lali janjine. Salam-salam kagem ingkang mirsani wayang kulit. Wayang kulit wacucal. Waduh, wis kulit nganggo wacucal. Iya. Ki Yusuf Ansor semoga sehat selalu dan semakin sukses kagem sedaya kulawarga Jatinom Indah Group. Nah, terima kasih. Transfer 100.000. Wah, matur nuwun. Iya. Pak, iki le transfer ning rekening Niken lho saiki. Oh iya ya, alhamdulillah. Iya. Mendek iki ya rada urip. Lah rumangsamu ora melu kowe wis iso nguntal kok wong iki. Ya cara-carane omongan ki ngono kuwi. Iya. Ki bintang tamune wis rawuh urung per. Sampun. Oh iya. Mau di nampa dawuh aku. Piye? Nek penjane Mbak Lintang Kairo le jumeneng sepote aja dipleroki. Oh iya. Ya bener njaluk aja dipleroki iki bener. Apa? Mergane sindane awake dhewe iki nek ana sindan sing rada luwih ayu sithik ngono kuwi terus do plirak-plirik. Mula ya tembange cocok. Oh iya. Iya. Sensitif apa? Kuwi ngapa kuwi? Kuwi gulumu bocor apa piye kok tak sibal tisu ki? Sakake. Mula tak disudole merokok ki, ndak gulune bolong.
Iya kaya nggon gambar kae lho. Ki wong kowe engko iso dadi kaya ngene iki lho. Iya. Terus. Iya. Ya diaturi jumeneng. Iya. Mas Maja. Lagune apa, Pak? Aja dipleroki. Oh ya. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Dalang. Sugeng Dalu Mbak Lintang. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat Mas Dalang. Aku ketemu karo jenengan ki wis ping 3 iki ya, Nduk? Iya. Nggih, alhamdulillah yang pertama dipertemukan di mana? Niko di Jakarta, di Bekasi. Kayak anu Mbak, antarane ning nggone Pak Haji Saidi karo sing ning Bekasi aku lali. Loh, kok saged? Berarti ya 2 kali itu. Iya. Sama yang ketiga yang ini ya Mas Dalang. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Dalu menika saged sowan di PT Jatinom Indah. Heeh. Alhamdulillah nggih Mas Dalang. Nggih, Mbak. Apa? Lah pripun lho kok Sampeyan ngobrol kok disambi rokok. Loh, wong jagongan iki penake jan karo udut. Wah. Nek jagongan karo diudut ya angel ya arep omongan piye. Oh iya. Napa nih Mas Dalang? Udute iki lho ya karo diudut to ya. Ah nggih. Wis karo adine iki biasa wae to. Nggih, kita itu KCE berapa tahun ya Mas? Tua sampean, Mbak. Loh, masa to Mas mboten Oh sampean jenengan? Sampean ra arep dadi Mbak Yuku to? Loh. Gunung Kidul Bantul cerak. Ah, ya ampun. Berarti jenengan nggih mireng? Hah? Jenengan nggih mireng. Delok aku nyatake langsung kok ya aku. Iya. Kuwi dadi apa? Live. Iya. Matur nuwun ki sowan ngersane anu Mbak, penjenengane Pak Sigit sakulawarga. Nggih, alhamdulillah. Ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat lan para tamu undangan khususipun kagem Bapak Sigit sekeluarga nggih. Ingkang pundi nggih Bapak Sigit nyuwun sewu? Loh yang masih muda? Oh masih muda Bapak Sigit nggih? Masya Allah, piantunipun bagus.
Sugeng dalu Bapak Sigit. Sugeng dalu. Niki wau kula nggih dereng saliman, kula boleh salim? Boleh nggih? Boleh nggih, kula tak turun. Lewat pundi nggih, Mas? Ha niku tanggane kono Lewat Mbak. tengah saged? Bisa. Aja. Oh, Bahaya bukan nek lewat ngliwati sini. yoga, bahaya. Ah, nggih. Pak Sigit bisa nyanyi napa mboten nggih Pak Sigit nggih? Sugeng dalu Pak Sigit. Nun sewu nggih. Sugeng dalu boleh salim nggih? Oh, gini nggih, sugeng dalu Bapak. Oh, nggih, sugeng dalu Bapak Mas ya. Bapak, nun sewu nggih pareng salim nggih Bapak nggih. Bapak sugeng dalu. Nggih, Ibu. Nggih, niki sekeluarga semua nggih Bapak Ibu nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu yang di belakang nun sewu nggih. Mas, Pak, ngapunten lho sampai kleru nyelok Mas ya Allah. Sugeng dalu Pak Sigit niki Bapak bisa nyanyi. Wah, Bisa, enaknya dipanggil Bapak atau Emas atau sayang? Hah? Gimana? Tapi sebelumnya Pak Sigit masih single? Sudah punya single? Atau sudah punya pasangan mungkin? Gimana? Apa ditungguin pasangannya ya mungkin ya? Dalam? Ya Allah, putranya samene gede nih. iya. Mas Sigit bisa nembang, sakit nggih? Wah, ya kalau gitu nembang ya, berdua atau duet sama saya ya Mas. Duet nggih Pak nggih. Wah, ayo ini permintaan Mas. Ayo Mas, jenengan disurai loh Mas. Semangat, ayo. Nyanyi ya Mas nggih. Napa bisanya lagu napa jenengan? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Apa perahu layar? Ya, Anglia numpak. Nah, bisa nggih? Ayo Pak Sigit berdiri, monggo jumeneng Pak Sigit. Nah, ngene lah yuk penak. Teng panggung napa mriki, Mbak? Teng panggung napa teng mriki Bapak Ibu? Di panggung. Wong nggih, monggo Mas Sigit. Ya, jan ngene iki. Hati-hati Mas Sigit, hati-hati. Sepate kok ndangdut kodhok ngorekno. Ayo. Men wangun kok. Non sewu Kang Mas. Hop. Pejan ngene iki lek kaya nganu lho Mas. Kaya manten lek di nganu ngono kae. Di nganu ki di apa? Di apa? Diapake? Heeh. Di kapake? Diarak. Diarak. Iya. Dilarak kowe. Iya. Lagunya Perahu Layar ya Pak Sigit. Perahu layar. Mboten sios ayang-ayang niku mau. Mboten sios ayang-ayang. Mboten nate ngertos sayang-ayang. Oh. Jane sae niku. Iya. Nggih, betul. Ya ampun kok tremor gitu tangannya. Ya tangannya keder-keder. Tolong Pak Sigit. Loh. Jenengan kok minta tolong terhadap diri sendiri, Mas? Nggih, mboten napa-napa lagunya Perahu Layar, Pak. Iya. Ayo Mas Roni. Ya. Mas Juang. Mohon izin. Ya. Goyang nggih Pak Sigit nggih.
praulayan Engino minggu de pariwisata Antaune wis nengah Piati uga banyu kinela Ora temu-temu karo mesem guyu Lilake rasa lumrah lesu Ati gawe mas jebol wis waring Tinggal apa katon awe-awe Prayogane becik bali wae Kene sisa isu Monggo, sareng-sareng. Ada Pak Ya kanca iki sing kepira Pera banyu sepuro Anglia numpak praulayan Engino minggu de pariwisata Taune wis nengah Yati uga banyu pinela Ora temu-temu karo mesem guyu Ilangake rasa lumrah lesu Ati jamil mas jebol sore Ditinggal apa katon gawe-gawe Prayogane becik bali wae Kene sisa isu kebetik nyambut gawe Luar biasa, suaranya bagus sekali. Minta tepuk tangannya Bapak Ibu. Terima kasih banyak ya Pak Terima kasih Sigit. Mbak Linta